Kula kamar nggih. Nggih, Mas Mbak Elisa, Mbak Eka. Nah, bapakne pun sinau derek. Sampun. Wah, wis sinau. Coba tak krungu aku. Nah, coba bawane metik seri angling Darmo, ngono. Nggih. Niku karyane sinten? Bapak Sugeng Suwondo. Nah, Bapak Sugeng Suwondo. Nggih, insyaallah nyuwun pendonga pangestunipun para ragu agung ingkang wonten ing pojok watu Sambung Blora Mbah Haji Supron saha ibu kula Hajah Suci Munawaroh bakal ngawontenaken ulang tahun emas pernikahan. Masih 50 tahun pernikahan tanggal 1 Februari. Bapak ngendika le aku pengen tanggapno wayang uwong. Nggih. Wayang uwong, Bro. Nuruti kersane Bapak. Pak tanggapke wayang uwong patungan urunan karo Pak Cahyo Kuntabi, Pak Kalingga Purnomo kalawan anake sing wedok Mbah Sugeng ya kuwi dokter gigi spesialis anak Retno Dewati. Kuwi tanggapke wayang uwong Sri Wedari. Kanca-kanca duit Jolaras Indonesia tak atur tindak macak dadi Kurawa 100. Sampai kelebung ae. Yo. Metik seri angling Darmo lho. Metik seri angling Darmo. Nah, randu blatung. Ya. Sing kok wis wani nika-nika ya, Gong. Heeh. Muridé Pak Yasibin. Iya. Sama karo ndereke Pak Yasibin mayang ya. Nggih. Gerak kan dari suaranya dia? Nggih, Pak. Kan apa? Nggih. Oh, nggih. Nggih, dikake pemanas ya rada anget. Aja meneh kok sampean, Bro. Pak Kangko ki tau. Bengi suarane entek resik mergo wayangane kuwi awan kuwi ya mayang, bengi ya mayang. Lho, iki lek ra pangon bisa Kangko ra takon ngono. Lho. Lho kelingan ra dempene pas nalika pandemi, aku ki awan yo kon mayang yang bersih desa, bengine pindah nggon mayang. Wah, bengi iki suaraku diomong iso wae ra. Nah, ya pancen suara ki winantes ya, Terus. Iya, terus Sang Naga nanone non sesilih minaka kini
digarap ya Nduk. Tangan kepongkore wis digarap gamelan Bali apa urung? Mbon apa dereng? Dereng nggih, niki pun digarap kalian kanca-kanca nganggo gamelan Bali coba. Informasi nggon streaming sinyale musen-musen. Ya, entek iki. Kuotane nah. Yo, coba garap gamelan Bali. Yuk, duit jelas Indonesia. Yuk.
Terima kasih Mbak Bia. Nah. Dua lagu.